padha karo wong tindak ning tanah suci sing becik pancen ya nyampurnake rukun Islam. Wong pasrah sumarah semende marang kurbane Hyang Agung iki kowe entuk ganjaran entuk barokah. Nek niate tindak ana tanah suci bukan pamer. Iki lho wong sugih, iki lho wong kusuk, iki lho wong apik. Lek butuhe pamer ngono kuwi, kowe iki ra entuk apa-apa nggih dadi kaji entukmu mung kelangan duwe karo awakmu kesel tok lho. Padha karo piyai mirsani wayang. Hah? Lek nonton wayang niate gatekke wejangan, gatekke cerita, gatekke lakon, gatekke gending. Ora ana harame. Sing marai haram ki nonton wayang niate kleru, butuhe ora nyawang utawa gatekke lakon utawa wejangane dalang. Ning rene butuhe mung arep mentelengi niken salindri. Kok bayangne, apa? Tindane ayu-ayu, kok metak kompo ngono piye? Lah iki lho. Sing marai dosa iki atine manungsa apa pikirane manungsa? Ngono. Ripalungguhan iki ngene wae, gandeng aku karo kowe wis ra gathuk. Kowe karo wong arga kilosa wis ra nyawiji. Kowe becik kowe lunga, kowe minggaton. Nuwun sewu kene iki cantrike iki ewon. Yen nganti nang kene dibong urip-uripan kan lunga cilaka kowe dadi. Aja gembelo sirahmu. Ripalungguhan iki apa ndok anggap aku teko kene iki mung ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Aku gawa prawadya bala saka pasir gemelar sing cacahe pirang-pirang. Buktekno luwih digdaya ndi wong pasir gemelar karo Kalingga Gardo kawula nuwun Bapak Guru amiji dumateng ingkang putra menapa saged kula aturaken dumateng paduka guru kula Ripalungguhan iki kriwikan dadi grojokan perkara sepele semune bakal dadi gawe anggonku budidaya ngemotake marang Bima Suci supaya tumuju marang dalan sing bener. Nyatane Ripalungguhan iki malah dadi bantah dedak tan wurunga bakal dadi panca bakat. Marmo kang mangkono siagakno prawadya balamu saka negara pasir gemelar. Kinen siaga ing diri sawega ing gati. Aku mangeni nganti pleteking srengenge. Pertapan arga kilosa kene kudu ambyar dadi lebu. Inggih sedika ngestaken dawuh kula iki badhe nyawisaken prawadya bulan kene pun badhe gempur wonten ing arga kilosa. Bidal benjang menapa menawa Nadyanto colok lintang rambatan pundak sambung obor budal dina iki diremuk pertapan arga kilosa.
Kanca-kanca kabeh wis toke dawuhe bose nyerang pertapan Arga Kilasa. Dulur-dulurku kabeh sing delok akeh semono, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang. Piye to. Ayo Dek. Guyu Dek. Ora tuh Dek. Masyaallah. Mbak Dia, ya Mbak. Winong. Tosane tosangung kulisa sama ojo di bakwalat lah iya bener kandamu lali subarati monyet putih malang kadak ana ing tengah dalan. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa. Siswa ana ing pertapan Arga Kilasa. Santri sembahan Kusang Bima Suci jeneng Anoman ya Senggono.
Dampyak ninggal tata krama plebet gendirane kowe peduli saka ndi. Buri saka negara ing pasir gemelar. Kesete sesembahanku Prabu Kalingga Gaduh. Ripalungguhan iki yen kowe nggugu karo cakku kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe mundur kowe nyingkir. Endi sing jenenge Bima Suci kok maju mrene? Bakal bondo tangane srimpung sikile tugel janggane. Yen pancen tekan mrene butuh arep Sulaya. Aku gawe giri sayembara karepmu. Kena kowe ketemu karo sesembahanku Sang Bima Suci. Paton pinter jebul diadani Anoman. Piye? Kok tak lerek hentak. Supaya ya ini cocoban mawingo angis jika marat murang toto wanita ingin mringwah saya